kuat. Wis urung. Wis. Wis wis pateni. Wis rosane. Rene kameramen ning kene cocok bagi. Kae nggawe konten kae. Kae nggawe konten kae. Yo. Sing nggawe konten tukang ngusung gue. Barang gawe konten. Weh, tukang usung. Kayak barongan. Weh. Barongan nih. Ya ora ge. Bose gue. Sing ngonten ya karo ngusung. Ki bose. Are deleng are seneng video. Bose malah enggak masa titik. Mantap. Iya kan main genak kakak. Kok ngeri sampai emang udah main bedo. Alah mana ini sampai ngono. Kan kene ana ngrite. Nyil ya ora melu. Ora ngono bau nyil. Sane melu kene. Nek kuwi iku bau nyil gak nek kene terus ora mau ora mateng kok gedhu. Ora kuasa yo. Wis di shooting nang Irin malam merem. Oh, malam iki aku gendhe mai. Daripada nganggur melok-melok. Iya, kan tuku duku. Oh iya, tuku duku, duku ra cendang bae. Tuku jol berat bae urung duku. Tang. Kalau mau ngarep panen kan ya. Panenan berbagan. Salah guys. Ini di shooting. Oh.
Yang nyuk manggul panas banget angkat ora kuat wis urung wis pateni iki video weh rasane kameramen iki ne kameramen e tuh kaya nggawe konten kae. Ayo ngewe konten kae. Yo, sih ngewe konten tukang ngusung gue. Tukang ngusung. Ayo, gimana leren? Kontennya YouTube, YouTuber gue. Ayo channel, kontennya. Bisa yurin, cak, manggul kerin. Aku ngulik konten ngusung. Wih, terusane. Kae, cacilik kae. Cacilik enggak wake kae. Kayak barongan. Wih. Barongane. Ya ora ge. Kae. Cang. Ki kuwi bose kuwi. Sing ngonten ya karo ngusung. Ki bose. Are deleng are sing video. Bosnya malah gak masa titik. Mantap.